pakaryan prawargane bumine subur makmur sarwa ijo ke asile tertib aman sak praja kahanane sehat jiwa raga resik lingkungane yen sinawang tatanan asring ngrasapake etos kerja batul praja taman sari ya Jos ya ha ya ya ha Jos ha Jos ha ha ya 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 pamintaku kang masih cahyane kumilang giwange abang keroke malang cacundo ambang katon ledang-ledang terus sumanding amasra ake
siwa ragane onde onde ribone tampil kelong konde gawe kuwate onde onde ribone tampak takom leteh longgo ning jrambah apung ngome papun janku ojo leleduwon ayu yen lali mangan yen pengira bisa turu As, dulu. Yuk. Ya. Sumripit mitit koyong gegerit mana Jos Ika ananda ngawuyo ketaman loro asmara Kusuma wilangan songolan kali mugi welas mrek kula ya Jos ya ya iya ya iya ya iya ya
ya ha ya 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 Jos ya ya ha iya ha iya singgah kalau singgah tansu minggah kalau atan kasat ya sing tenggak sing awulo sing sumikira aning talangging cala niti ana kanong saka wetan nunggang gajah lalelar singgih kula humarang setan berkasaan mulia mring tawang-tawang prajamu iblis yo kari-karan kulo balik bola balik ojo anggur dolan ngrencana apa ning son ya son jatine urip tumati saka hanu heninge cipta singgah sono sing tawang-tawang prajamu sinebut pura kancana bebeneng ing rajek
ya ha e e ha ya ha e e ha ya ha e e ha ya ya ha e e yeah ha e e yeah ha e e yeah ya e e yeah ya e e yeah ya e e yeah ya Jos, ha jos. ya la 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 ha ya ya ha ya ha ya Lu. ya Lu. ha ya Lu. ya ha Jos la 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 ha Yo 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 yo. Os Karena marati siwi sinama resmine kita sinupa sinukarata mereka terta bakaratine ngelamu kang tumrap neng tanah Jawa agama agami Cinta jerne Wedo Tomo Brehtan gembok Kembanganing paguti monggo latihan tuwa pikon yen tanmikane rasa
ganyo aleng Goku kerasa teng priyonggo nora nganggo wara lamun angle lamun waspadeng semu sita kondeng samudana sesah diandeng atuh kalis godho rencana ayam tentra sengkot ambangona kera ayo ayo ya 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 yuk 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 ya ya ya
he ya ha he ya ha he ya ha ya jos ya ya ha
ana ngendi Jaren mewos manang katurutan sing dikedat biyen tak openi ing saiki apa Neng gunung tak cadongi saka jagung yen pandung tak silih capek gunung yo lah malah dulu ana endi to sing jathel ping 3 malah mlayu kabeh wis jan piye hah se heeh ayo mlebune kene iki nggo tarik-tarikan ngono ayo nah ngono gusah terus kancane nah ngono ayo oh golek kanca oh kaya golek kanca lah iya aku ya gemeng nek dhewe pantese ngono heeh yo ngendi lanjutke lagumu kok syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja dene ora ilang gonde padha lara dek zaman berjuang sudah delingat anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi yen manut pitutur wong tuwa ugi tinemu duraka